ayo ngelakoni api sak isoe. Lek gak iso diisak isak no, engko suwe suwe iso. Salat nanti lakoni. Gak khusuk yang wes pokoknya nang salat ay. Terus dikhusuk khusuk no, engko suwe suwe iso khusuk. Uang sing saiki salate iso khusuk. Iku biyen kaitane ya gak khusuk tapi dene salat terus. Nek gak khusuk dikhusuk-khusukno. Anjene khusuk iku ya gak gampang, butuh proses, butuh latihan. Makane pokoke gak khusuk ya wis nang salat ae. Engko suwe-suwe khusuk sampean. Kaitane dikhusuk-khusukno. Pertama oleh melungker tok apa-apa. Ya Allah. Gorong oleh khusuk oleh melungker nang kebiru alhamdulillah kathira mulai pikirannya melayang udan terus syari kalau tanduran bosok temen nanti penek mana Allah iya kena butuh kini gak panen bongko temen aku Allah akbar bawaan sak pirang-pirang nang eling Gusti Allah mana. Ya Allahu liman hamidah ulan niki wake wong duwe gawe. Allahu akbar iki tangga sebelah bojone parno ya mana. Apan mlayang nanti penek, apan mlayang nanti penek, apan mlayang nanti penek. Engko suwe-suwe iso khusuk, latihane ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin al-mujtaba wal muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa amma ba'du. Janabal kurama, para alim, bapak kiai, ibu nyai, para sesepuh engkang kita ta'zimi, pejabat pemerintah baik sipil TNI maupun Polri dalam semua tingkatan dan jajarannya, tokoh-tokoh masyarakat, para tamu undangan engkang kita hormati, konco-konco panitia, sahabat-sahabat Banser, luar biasa Banser Pasuruan, keren Banser Pasuruan, hebat. Bapak dan Ibu, dulur-dulur kula sedaya jamaah, kanthi hormat haulipun Allah yarham Mbah Buyut Sapuangin, ugi para sesepuh dusun Betiting, desa Biting, jenenge Ting-Tingan, Betiting, Gunting, tekan ayu Ting-Ting. Muga-muga kulon jenengan pikantuk manfaat lan barokah. Monggo ngaji dalu niki kita awali kanthi sareng-sareng mau suratul Fatihah kita hadiahaken dateng Allah yarham Mbah Buyut Sapuangin lan sedaya sesepuh. Muga-muga kekhilafan kesalahan dipun ngapura dening Gusti Allah, kesaenan amal bakti ibadahipun dipun tampi Gusti Allah. Muga-muga dipun tebihaken saking azab kubur, dipun bebasaken saking azab neraka, dipun golongaken minangka dados ahli swarga lan saged berkahi dhateng kula panjenengan sedaya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Para jamaah, nambahi keteranganipun bunyai kala wau. Kula matur 15 menit. Kanjeng Nabi pesen dateng kula sampeyan, faqsiru zikra hadzimil ladzat. Kula sampeyan iki
supaya iso dadi wong sing apik, bener, selamat, mulya, bahagia donya akhirat. Dipesen Kanjeng Nabi dikongkon sing akeh eling perkara sing iso mutus macem-macem kelezatan. Apa iku? Kematian. Dikongkon eling mati ya. Eling mati sing iso ndadekno apik, bahagia, selamat donya akhirat iku gak sekedar eling lek awake kate mati. Lek mek sekedar eling awake kate mati, iku kadang-kadang gak ngefek. Akeh wong sing eling awake kate mati, tapi yang sik pancet elek, pancet nakal. Contoh, bakul maisan yang eling lek kate mati. Wong sing didol alat kematian. Tapi ono kok bakul maisan iku yo gak salat. Yo bakul kain kafan bareng iku yo eling mati. Wong sing didol buntele mayit. Tapi kadang-kadang yang saya nakal, saya mendem. Aku tahu weruh dhewe. Ana wong mati wulan Ramadan, dikubur awan-awan. Liyane apa sok kabeh? Lho sing ngeduk kuburan iki iso rokokan kebal kebul. Lho ngeduk kuburan iki lho nang sak mentolo nakal, malah ana wong gendaan iki nang kuburan. Jire gelek nggon sing sepi. Iki kok wong ndongsong ndok kono iki. Mangkane lek mek sekedar eling awake kate mati iku gak patek ana manfaate. Lek eling mati sing gedhe manfaate iso ndadekno awak apik, bener, selamat, bahagia, mulya donya akhirat, iku siap-siap ngadepi mati. Saman pun persiapan ta dereng? Ya apa wong beteng e? Kok dereng ya? Anjene uang iki koyok-koyok anti karo mati. Malah ana sing nganggep mati ku elek. Koyok-koyok mati ku elek. Mangkane rata-rata wong betiting, wong gunting do wedi mati. Ana wong kok gak wedi mati, aku kok gak wedi to nang mati. Iku mesti duwe masalah gede. Ana sing nganggep mati ku elek, sampai ana omongan, jare tanggamu pinggir rumah iku mati. Iya, ancene gak kena dituturi. Aku wis ngelingno balak-balik gak dindel, ya mati. Kaya-kaya mati ku kanggo wong sing gak kena dituturi. Lah para rasul, para nabi do sedo. Mosok kaya gak kena dituturi. Para wali, kiai-kiai ya sedo. Mosok iku mergo ndablek. Dulurmu jare mati, iya iku kualat aku. Kaya-kaya mati iku kanggo wong kualat. Padahal Kanjeng Nabi dawuh, al-mautu tuhfatul mukmin. Mati iku hidangane wong mukmin. Mati iku jajane wong mukmin. Wong mukmin mati iku marani berkat. Seweneng. Ad-dunya darul amal wal akhirah darul jaza. Donya iki nggone amal. Akhirat iku nggone bayaran. Dadi wong mukmin mati iku marani bayaran. Ya suweneng tanggal 6. Kok elek ya apa? Ana maneh al-mautu tamamun ni'mah. Mati iku sempurnane kenikmatan. Mergo mati iku dalan liqa rabbih, ketemu karo Gusti Allah saweneng. Mulane kula sampean sedina suwengi dikongkon salat ping 5, sehari 5 kali, Bro. Ojo dirubah dadi 5 hari sekali. Salate diropel-ropel. Usolli fardhu subhi wal dhuhri wal asri wal maghribi wal isyai kroyoan lillahi taala. Lapo kula sampean dikongkon salat sedina suwengi ping 5? Iku diajak omong-omongan karo Gusti Allah. Salat iku omong-omongan ambek Gusti Allah. Makane sampean lek maca Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu ya Allah aku menyembah. Mu berarti nduk ngarepe, omong-omongan. Lek gak nduk ngarepe, nya. Loh, kaya ngene lho.
aku cinta padamu. Love you, love you. Lapo aku ngomong aku cinta padamu, soalnya dirimu di hadapanku. Alah iki kok bayangno kabeh iki kok. Iki contoh ya sae. Engko ana sing seneng banget. Sampeyan barokah, aku musibah. Maaf ya, kita enggak level. Lek ngomongmu berarti nduk garepe. Lah nek gak nduk garepe, aku cinta padanya. Lah zaman salat iku iyaka. Hanya kepadamu ya Allah, adep-adepan nambek Gusti Allah, omong-omongan nambek Gusti Allah. Lapo kok sewering dijak omong-omongan nambek Gusti Allah, sampai dikongkon nambahi sholat-sholat sunnah. Kulo saman kicik nang kenal nang Gusti Allah. Lek wis kenal, engkok seneng. Lek wis seneng, kangen. Lek wis kangen, kepingin ketemu. Gak ono obat kangen liyane ketemu. Mangkane wong mukmin niku urip ambek mati padha ae. Padha-padha ketemu Gusti. Urip didampingi Allah, mati ketemu karo Gusti Allah. Mangkane wong iku lek iman temen, urip yo seneng, mati tambah seneng. Kok ngaget ngono menenge koyo wedi ngono modele. Mergo mati ku ketemu sing dikangeni, ketemu sing disenengi, ya iku Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Iku lek matine apik. Ya donga dinonga muga-muga kuwabeh iki husnul khotimah. Uang iku lek matine api seneng ketemu kekasih. Mangkane ketara saking senenge iku terpancar di wajahnya. Lek wedok yo mundak ayu, lek lanang yo mundak ganteng, nang ketok bersih. Ana to wong uripe biasa, mati ketok tambah wayu, nang lambene mengsem, bathuke kemringet. Iku tandane wong mati apik. Ya mutul mukmin bi airatil jabin. Wong mukmin niku lek mati bathuke kemringet, lambene mengsem, mergo seneng, ketok tambah ayu, ketok tambah ganteng saking senenge. Ana to wong mati ketok muelek. Ana muwetot-metot nyuwaprut-nyaprut model koyo gak patek setuju dipateni. Mergo susah. Ngono lho. Lho lek matine apik langsung disambut karo Gusti Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wong apik, wong betiteng, wong gunting sing apik-apik, sing apik lho ya. Kene nang balik nang pangeranmu kene. Ya aku iki pangeranmu, ngono jare Gusti Allah. Fadkhuli fi ibadi. Kene nang ngumpul karo kawula-kawulaku. Nglumpuk karo wong sing apik-apik, sapa ibadiku? Minan nabiyina wasyiddiqina wasyuhada'i wassolihin. Dikelompok no wong api-api. Lek ning donya iki wong api ambek wong elek sik campur, diulet sikan. Kaya sing teko ndok kene iki ya ana sing apik ana sing elek. Ngene apa nggih? Nggih. Umpama diitung temen ngono sing apik karo sing elek luwih akeh sing elek. Alhamdulillah ngaku. Sik diulet sikan ndok donya iki. Kok wong sakmene akeh. Sak lingkungan sampean iki lho ya ana sing apik ana sing elek. Ana sing ngomong sak omongi nyenengno, tapi ana sing ngomong sak omongi gatel ati ya ana. Ana ta wonge kadang lek ngomongi gatel ati. Ketoke titik tapi celekit ngono. Enten mboten? Enten, lha iku wonge jawab dhewe iku.
kok sak lingkungan, sak keluarga, tunggal bapak, tunggal ibu, dulur kandung, iku luwate gak padha. Ana sing sabar, ana sing ngamukan, ana sing meneng, ana sing cerewet. Lah iku kudung ireng ambek kudung coklat ya sak dulure sih. Ana sitoke meneng, sitoke lambene lecek. Lek nang alam kubur iku wis dipisah. Wong apik ngumpul padha apike manggone nang raudhatun min riyadil jannah, ten taman-taman swarga. Seweneng. Sak bojone nang mati karo padha apike manggone taman swarga karo. Ya seweneng kumpul ning kono, guyon godhag-godhakan golong-golong kaya film India ngono. Seweneng. Lah nek sing elek-elek iku didekek nang hufratun min hufarin nar, ten gene jurang-jurang neraka. Dereng dilebokno neraka temen, tapi wis didekek nduk got-gote neraka. Dadi meneh nang akhirat kari nyuthiki ngene. Wong sing elek-elek gak iso kumpul, mangkane diarani alam barzakh. Barzakh itu artine pemisah. Misah wong apik ambek wong elek. Misah donya ambek kono. Ya kono. Lho, sampean gak kepengin jalan-jalan merono? Sampean kate nang beteting terus. Ya mblenger wong beteting nontok sampean. Gantian rek, gantian putumu meneh. Sampean yo ngalenggon. Wong iki dipindah. Ayo cek rodok pengalaman. Mosok nang beteting terus. Yo pindah rek. Mbae sampean wis ndok kono kok. Gak usah cerita akeh-akeh, kapan-kapan yo mrono kabeh kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah ngono, mangkane muga-muga sak bojone padha apike. Amin. Cek padha-padha manggon ning taman swarga. Amin. Soale kok lek sijine apik, sijine elek, pisah gak iso kumpul. Umpamane yo sing lanang apik, sing wedok elek. Yo sing lanang ning taman swarga, sing wedok ning jurang neraka. Utawa sebalike, sing wedok elek, sing lanang apik. Iki kok sing lanang ning taman meneng sik ta lah. Sing lanang yo ning taman swarga, sing wedok ning jurang neraka, ngono. Wis kadung. Lah kula sampean iki matine cek apik, gampang resepe. Apa resepnya supaya mati kita dalam keadaan baik? Resepnya hidup ini kulinakanlah melakukan kebaikan. Loh, kulinakno iki bahasa Indonesiane yo. Biasakan niku biasakno. Wong kulinakno kok. Lek biasakno biasakan. Nek kulinakno. Lah iya kok diguyu. Gak kabeh basa Jawa kenek dibahasakno Indonesia. Ayo, menek bahasa Indonesiane memanjat. Oke, tapi lek menek celingkrik-celingkrik, ayo. Ya apa bahasa Indonesiane? Mosok memanjat bercelingkrik-celingkrik. Ngoyo bahasa Indonesia ini kenceng. Lenek ngoyo hanyang-hanyangan. Kenceng makcrut-makcrut. Orepi kulinakno ngelakoni api. Matine mesti api. Guyu. Orep kok kulino ngelakoni elek. Matine mesti elek. Kok wani mesti no. Kanjeng Nabi kok sing dawuh. Aku lamik nirok no. Yamutun nasu ala ma'asyu. Uang itu menematine tergantung kulinane nalika urip nang donya. Mugit mau suweneng ya, padahal ketok geger kutok ini suweneng. Sik ketok geger kuwi. Lah ngono ketok. Metala banser aja didangdangi ta. Iku tonton. Ketok geger kutok lho. Senenge ngono ndah niyo ketok. Wajah kok. Tak antem lho. Pikirane yo. Sorry ya.
Abis kamu tempat duduknya di situ sih. Kan enggak mungkin aku noleh terus ke belakang. Salah sendiri ngapain kamu di situ? Uang iku matine tergantung kulinane nalika urip. Urip kulinane apik, matine mati apik. Urip kulinane elek, matine mati elek. Iki otomatis kok. Saiki ning donya iki gawe gambaran. Ya, sing mecotot teko lambemu. Ya lambeku barang. Iki yo kari kulinane. Uang nang kulino nyebut, kulino zikir, kaget sak kaget nyebut. Melaku nang kesandung cetet innalillah. Astagfirullah. Ya Allah, anjane kulino. Iki refleks iki gak kena disetting. Uang kulino nyebut yo, enak-enak melaku kesandung cetet. Ya Allah, astagfirullah, innalillah. Lek gak kulino gak iso kesandung cetet, gak innalillah, gak astagfirullah, gak ya Allah, sing metu iki kewan-kewan sikil papat. Sampean wahing ahing apa sing diwaca alhamdulillah iku lek kulino lek gak kulino yo enggak malah guyu kok ahing. Mergo gak kulino wae nek kaget sak kaget nek kulino zikir yo metu zikire dor no. Iki berarti gak kulino zikir. Uang ini kulino zikir ngono iku subhanallah ya Allah innalillah lha iki moko ha ngono awas kon sampean lek adek roh metu teko jasad iku kaget lho ya kaget lek adek kulino zikir roh metu kaget tek Allah lek nek sampean bahaya meni rohmu metu ha ngono kon berarti sik gurung kulino zikir. Ana wong loro ya. Loro, penyakite padha, persis. Ya tolong sahabat agak geser dikit. Okay, love you, I love you. Alah mah tuwek melu-melu ngene. Ana wong loro, loro, penyakite padha, persis. Iku gayae tepak loro iku gak padha. Sing siji kulino zikir, sijine gak kulino zikir. Engko tepak loro lak gak padha gayae. Sing kulino zikir yo kemulan ambek ngeder-ngeder metu zikire. Allah. Ya Allah. Astagfirullah. Astagfirullah. Subhanallah. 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 Kulino zikir yang ngeder-ngeder. Oh, ya Allah. Ya Allah, disambangi tanggane. Mbak, dongakno aku, Mbak. Ya Allah. Ya Allah. Gorokanku garing, Mbak. Ngombe, Mbak. Oh gak ada anget-angetan nih ya. Adem-adem ini ki. Wayahe aku ngombe sing anget-anget sih. Apa ini ki nduk toko akeh ini. Allah. Allah. Wedang rek. Wedang. Iki lek keluargane cerdas ya langsung digaekno. Gak digaekno berarti ya ndablek. Mergo kulino zikir. Dadi lara ya Allah ngono. Masih jine gak kulino zikir. Lara ya selimutan ning grogoh tok gak metu zikire mek. Kaya wedhus kuyuan ngono-ngono. Anjene gak kulino. Wis ayo urip iki kulinane nglakoni apik. Sak isoe. Lek gak iso disak-isakno. Eh. Sing gampang-gampang ae dilakoni. Sing angel-angel tinggalen. Angel kok
Allah enggak maksa. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Lek sama niso garapen. Lek gak iso yo tinggalen. Urip nang donya iki koyo arek sekolah garap ujian. Saman biyen nate sekolah. Kok gak dadi apa-apa? Berarti gak patek pinter sekolahmu. Arek sekolah, oh sing penting lulus yo ngono iku. Arek ati gak dilulusno gurune sakno. Kesuwen soalnya. Arek sekolah garap soal ujian. Iku biasanya ambek gurune lak diomongi ngene. Anak-anak, kerjakan yang mudah-mudah dulu. Soal yang sulit-sulit belakangan. Ngoten nggih? Oh, iku bener iku gurune. Lapo kok dikongkon garap sing gampang-gampang? Bijine cek akeh, nilaine cek akeh. Soale waktune ujian iku terbatas. Aja sampe garap soal sing wangel dipikir ae. Gak kegarap waktune entek. Sing gampang-gampang gak digarap, gak oleh biji. Ayo garapan sing gampang-gampang ae. Sing angel-angel tinggalen sik. Ono soal gampang digarap. Ono soal maneh gampang garap. Ngisore kok angel, tinggal wong angel. Dipikir tiwas jeplok yo gak iso wong angel. Ngisore gampang garap. Ngisore gampang garap. Ngisore angel, tinggal. Ngisore gampang garap. Ngisore gampang garap. Ah, nek sing gampang-gampang wis mari, waktune jek ono, baru mikir sing angel. Dipikir, iso garap, gak iso tinggal. Ngono lho. Bijine lumayan kok, akeh. Masih waktune wis entek, soal sing gampang-gampang wis kegarap. Sing angel, ancene gak iso. Urip yo ngono, urip nang donya iki waktune terbatas. Ayo digarap sing gampang-gampang, sampean cek oleh biji akeh. Sing angel-angel tinggalen, sampean aja petentengan mikir sing sampean kangelan. Sing sampean gak iso aja dipikir, jepluk gak kegarap sing gampang-gampang, malah gak oleh ganjaran. Pokoknya gampang garap, angel tinggalan. Iku wong cerdas iki. Salat angel tak gampang. Sopo sing kangelan salat ngajungo pengin weruh aku. Angele nduk endi? Wong salate lho kari entul-entul jendhe-jendhe duli-gulik ndut-ndut. Engko tangi cerekal neh yo entul-entul jendhe-jendhe duli-gulik ndut-ndut. Waya salam yo gobek-gobek ngono tok. Angele nduk endi ayo? Mangkane lek ana wong kok kangelan nglakoni salat aku pengin weruh alasane apa coba? Ayo coba. Gampang yo gak abot enteng gak iso ambek ngadeg lungguh ambek lungguh gak iso turun miring madhep kiblat gak iso ambek melumah isyarah centak sentuk gak sirah wis gak kuat nyangga sirah isyarah nggih mripat kedap kedip kedep wis gak iso lakokno nang jero ati lho enake ngono engko nek nglakokno nang jero ati wis gak iso baru dijolno beras. Ya disolati tapi lak akeh tanggane ngeteri beras ah. Ngono lho. Enteng salat iku gampang. Lakonono. Ayo digarap. Gampang kok. Aja sing fardhu tok wong gampang e. Sing sunah-sunah barang ayo digarap. Bijine cek akeh. Gampang e kok salat e. Ayo digarap. Ayo poso angel ta gampang. Gampang. Lho, abote nduk endi wong ngempet diluk ae. Mulai terbit fajar sampai surupe srengenge. Nek mari ngono ya wis bebas. Lho. Angele nduk endi wong kari ngempet tok ae lho. Ayo dilakoni, digarap cek oleh biji. Aja sing Ramadan tok, aja sing fardhu tok, ditambahi salat-salat sunnah koyo ngene iki wulan Rejab. Engko wayah Dzulhijjah engko ya tarwiyah Arafah, wayah Muharram ya Tasu'a Asyura. Sak enggak Senin Kemis ayo digarap. Lek kabotan dibagi bapake sing Senin, ibuke sing Kemis. Dadi apan dino Senin bapake nyenen, apan dino Kemis ibuke heeh Kemis. Cek oleh biji akeh. Halo. Ngaji angel ta gampang? Gampang, pokoknya ono pengajian berangkat, ono pengajian berangkat, ayo digarap, wong gampang ae. Ono pengajian garap. Budal, paham gak paham, pokoknya ngaji. Pahammu yo gak wajib. Sing wajib
ngaji. Sing wajib iku ngaji, gak wajib paham. Gak paham ya wis pokoknya ngaji. Waya wong guyu melu guyu. Engko lek wis mari takon sebelah. Apa sih sing diguyu mau bangun? Gak paham ya wis pokoknya ngaji. Engko suwe-suwe lah dipahamno ambek Gusti Allah. Ngono lho Bu. Ik gampang ayo digarap. Wiritan, zikir wiritan, angel tak gampang. Gampang kari ngobano lambe. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lho, enake. Ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, ya latif. Ayo digarap, gampang. Lek iso ambeknya kli tasbih, mangkane wong biyen ku gak ninggal tasbih. Simbol tasbih. Masalahmu apa wae? Tatas kabeh. Tasbih, utangmu sak pira wae? Tuntas kabeh. Ayo. Problemmu apa wae tasbeh mentas kabeh. Wong tuwa ngarani tasbeh, uripmu mentes kabeh. Ngono nek tangan nyekel tasbeh otomatis muter wer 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 wer. Lambe refleks sulastri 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 wer wer wer. Sumiati sumiati wer sundari sundari. Wiridan gampang. Ayo digarap sing gampang-gampang digarap. Maca Quran. Gampang, ayo digarap. Sak isane ngono. Haji, gampang ta angel? Angel, aja dipikir jeplok potonganmu gak gablek duwe ngono. Kok sadis? Lho, apa maning saiki? Sing waboti syarate ora duwe antri. Lho ya to, lek hajimu reguler, iku sementara iki antriane sek 40 tahun. Coba saiki misalnya yo sama umure 55 mene daftar budalmu lho 40 tahun gas berarti umur 95 sik urip lah menem lho umpama sik urip ya wis masyaallah wis gak rupa-rupa wis mlakumu wis seyek-seyek ngono angel sampean ganti duit aja dipikir nemen-nemen jeplok sampean tapi ikhtiar ngono wis umroh. Wong-wong yang kesing keliru, tidak umroh ni alasan ni. Lah wong haji dorong kok umroh lu. Rumang sana umroh itu gak wajib. Umroh itu yang wajib, wajib seumur hidup sekali. Hei, ya apa sih? Umroh itu yang wajib. Macaman di duit. Iku rada masuk akal, ngono lo. Es, ayo. Ibadah digarap sak iso e. Lek gak iso di sak isakno. Engko suwe-suwe iso. Mangkane diarani menungso. Lek dimen-meno dumunung iso. Wong biyen ngono. Menungso. Lek dimen-meno dumunung iso. Ae dikulinakno. Ala bisa karena biasa. Witing tresno jalaran sangka kulina. Ku bahasa Inggrisnya waiting traction jalaran soko kulaisen. Oke, maaf bapak yang di belakang saya berdiri karena yang di depan ibu-ibu dan mbak-mbak. Lah perempuan itu kan lebih suka laki-laki yang kuat berdiri. Ayo ngelakoni apik sak isoe. Lek gak iso diisa-isakno, engko suwe-suwe iso. Salat nang dilakoni. Wis gak khusuk yo wis, pokoke nang salat ae. Terus dikhusuk-khusukno. Engko suwe-suwe iso khusuk. Wong sing saiki salate iso khusuk, iku biyen kaitane yo gak khusuk, tapi dene salat terus. Nek gak khusuk, dikhusuk-khusuk no. Anjane khusuk iku ya gak gampang, butuh proses, butuh latihan. Makane pokoke gak khusuk ya nang salat ae. Engko suwe-suwe khusuk sampean. Kaitane dikhusuk-khusuk no. Pertama, oleh melungker tok apa-apa. Yo. Allah. Alhamdulillah. Gorong oleh khusuke oleh melungkere.
Weneng kebiru, alhamdulillah kathira. Eh, mulai pikirannya melayang. Udan terus. Syarikalah, tanduran bosok temen. Weh, nanti penek mana? Allah, iya kan aku tuh. Ini gak panen bongko temen aku nih. Allah, akbar, bawaan sak pirang-pirang. Weh, nang eling Gusti Allah mana? Sami Allahu liman hamidah. Ulan iki wake wong duwe gawe. Allahu akbar, tangga sebelah bojone parno ya mana. Apan blayang nanti penek. Engko suwe-suwe iso khusyuk. Latihane ngono. Koyo sampean sik kae jare 35 menit wisan. Iya. Koyok sampean sedekah. Weh, nang sedekah. Weh nanti tok eno. Nanti tok eno wedange, nanti tok eno. Ah kene. Ayo cepetan. Iki lho mburiku iki lho. Pun matur suwun. Allahumma sholli ala Muhammad. Sedekah nang sedekah, gak ikhlas ya wis, pokoke sedekah. Terus diikhlas-ikhlasno, engko suwe-suwe lak ikhlas. Ikhlas iku ya butuh proses. Saman kate sedekah nang ngenteni ikhlas, akeh gak sidoe. Mumpoto ngamu gak patek ikhlas ngono. Wis ngetokno dhuwit seret, gak patek ikhlas. Balik. Mulane kula sering ngomong, sedekah kanggone kula sama niku ukurane ku sing penting gak ikhlase. Gak sak ikhlase gak, sak pantese. Ngono lho. Lek sak ikhlase, ya syukur ngetokno. Mbok pantes mbok gak pantes. Tapi akeh gak pantese wong betiting. Wong gelange kerompyong. Tangan tengen gelange 7, tangan kiwa gelange 7. Nyemplungi kotak amal plung 2000. Aja atik guyu kelakuanmu yo ngono iku kok. Pantes napa mboten ngoten niku? Lah iya, iku gara-gara apa? Sak ikhlase. Roh wong dirimu. Ana wong ngemis sing gak ngekeki malah dilokno. Padahal wis melas nyuwun sak welase. Lah mrene maneh. Ana wong ngamen sik tas ngunekno gitare greng prei. Sing bener iku sak pantese, gak sak ikhlase. Lek sak ikhlase iku syukur ngetokno. Mbok pantes mbok gak pantes, tapi akeh gak pantese. Tapi lek sak pantese disesuaikan dengan kemampuan. Lek wong sogeh ya pantese sak mono iko. Iko wong nduk kono kok. Lek wong sedengan ya sak mono iku. Lek nek wong melarat ya sak mene iki. Ngono lho. Mahalakam ru'un ya'rifu qadra nafsi. Wong iku gak bakal cilaka lek ngerti dedek pawakane. Lek ngerti kadar kemampuane. Iku sak pantese. Weruh ukurane. Aku sering gawe conto, lek ukuran banyak ya ngendoko sing gedhe wong banyak. Lek nek emprit ya ndoke cilik-cilik gak apa-apa. Lek bebek ndoke ya sedengan. Iku lho. Ngono banyak ngendok sak emprit. Iku banyak gendeng. Jadi sadu iwang banyak ngendok sak emprit oke gendeng. Emprit dikongon ngendok sak ndok banyak, dobol. Sampai omong-omongan ambek kancane. Lha ya apa dipaksa kon ngendok sak ndok banyak kaya ndondomi. Mari ngendok jahit. Akhirnya dia ini ngomong-ngomongan ambil kancane, sama jahitan piro mbak, jahitan pitu, aku songo mbak, kapok aku mau ngendok mana? Cepurane, betiting ini akean di, banyak ambil emprit akean di, akean di, lo ngono yuk,
kadang-kadang greget no kok. Lek ana pembangunan masjid, pembangunan TPK, ngono iku gawe pengajian bareng sing dipaksa dikongkon ngendhok sing empret-empret. Dikongkon urunan sing melarat-melarat ngono iku. Sing soge-soge iki mek bengak-bengok banyak majer. Ngak ngak gak metu ndoke, nelek tok. Ropat rapat gak melu urun. Temen sing keplok impret kabeh. Biasane ngono kok, gawe pengajian ngene iki yo urunane impret-impret ngono iku. Woi. Woi. Sampan zikir nanti waca wis. Gak ngerti artine ya wis pokoke zikir. Gusti Allah wis ngerti karepmu. Ngertimu gak penting, sing penting ngertine Gusti Allah. Ngono lho. Pokoke jak zikir melu. NU gak istighosah melu. Ono yasinan tahlilan manakipan melu. Wis ngono ae, gak ngerti artine. Gak apa-apa. Kok sampean sing mimpin lho kadang-kadang gak ngerti artine. Ya sepurane tak buka rahasiane. Kadang-kadang ya oleh gayae tok gobek-gobek ngene. Ya Hafidhu ya Nasiru ya Wakilu ya Allah. Ya Hafidhu ya Nasiru ya Wakilu ya Allah. Artine napa Bu? Mbah. Gak apa-apa. Ayo, timbangane ngerti artine gak gelem zikir. Ngono. Tahlilan, wis melu wae tahlilan ya kalimat-kalimat thayyibah. Jarine bid'ah, sing ngarani bid'ah iku ngopine kurang adoh, kurang kentel. Eleke lu nandi wong tahlilan sing diwaca? Takon ana apa? Tahlilan isine apa? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Iku maca Quran. Oleh tagak maca Quran. Angsal napa mboten? Angsal subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim maca tasbih angsal napa mboten astagfirullahal azim maca istighfar angsal napa mboten Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad maca selawat angsal napa mboten angsal la ilaha illallah la ilaha illallah maca tahlil zikir angsal napa mboten. Lah iya maca Quran angsal, maca tasbih angsal, maca istighfar angsal, maca selawat angsal. Digabung dadi siji jenenge tahlilan kok malah ora angsal. Lu ngono. Lek siji-siji oleh. Lek saiki lek dadekno siji digabung dadi tahlilan kok malah gak oleh lho. Waras tagak ngono iku. Maca Quran oleh. Maca Yasin oleh. Jenenge diganti yasinan malah gak oleh. Tahlilan niku halala yuhallilu. Tahlilan niku la ilaha illallah. Iku tahlil. Nah, terus digawe budaya, digawe tradisi jenenge tahlilan. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Iku surat Yasin diwaca terus gawe budaya jenenge yasinan. Yasin oleh, yasinan gak oleh. Tahlil oleh, tahlilan gak oleh. Iku padha karo katok oleh, katokan gak oleh. Gak dunung aku nang wong-wong. Lek maca Quran oleh, maca selawat oleh, istighfar oleh, tasbih oleh, digabung dadi tahlilan kok gak oleh. Kan malah enak to. Ana lombok, ana brambang, ana tomat, ana trasek, ana uyah, digabung dadi siji jenenge tambah enak. Ngono lho. Lah nek sing ngarani gak oleh iku sampean lek kepengin sambel, ya aja mangan sambel, ya dhewe-dhewe. Iku brambang kremusen. Mari ngono, uyah nang kletak ana. Terasa itu nang dilatono nang leken dewe-dewe ngono. Wih sini yang kalimat-kalimat thayyibah dolal dalil. Nah itu wong mati dikirimi dongo untuk tagak. La haula wala quwata illa billah. Ngono saya ditakokno. Ya Allah ketorong menek gak paham. Umpama dongak wong mati itu gak tutup. Gak ono perintah sholat mayit. Gak ono perintah sholat jenazah. Nyolati mayit itu tujuannya apa? Dongakno as-shalah lughatan bima'na du'a. Salat secara bahasa itu artinya dongo.
Lah nyolati mayit iku ndongakno mayit, makane ana Allahumma ighfirlahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Iku sing didongakno tasih urip napa sampun mati? Lah iya, umpama gak tutuk, gak ana perintah salat mayit. Wong betiting kok mati, dadi kedokno lemah, gelondongno diuruki ngono ae. Saman lewat kuburan dikoko nuluk salam, salam nang ahli kubur. Salam iku artine ndongakno. Kaya aku kate ceramah iku mau assalamualaikum. Iki artine apa? Assalamualaikum, muga-muga sampean kabeh selamat. Warahmatullahi, muga-muga sampean kabeh oleh rahmati Allah, oleh kawelasane Allah, oleh kasih sayange Allah. Wa barakatuhu, muga-muga sampean kabeh oleh barokahe Allah. Iku ndonga. Lah sampean lewat kuburane dikongkon nuluk salam, berarti kon ndongakno ahli kubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur, minal muslimin wal muslimat wal mukminin wal mukminat. Assalamualaikum daroqomin mukminin wa inna insyaallah bikum lahiqun. Iku ndongakno ahli kubur. Lho ngono lho. Mangkane mbiyen sahabat takon ning Kanjeng Nabi. Lewat kuburan kok dikengken uluk salam, hal hum yasmaun wa hal hum yujibun. Apa mereka mendengar? Apa mereka menjawab? Kanjeng Nabi dawuh, "Na'am, hum yasmaun wa hum yujibun." Iya, mereka semua mendengar, mereka semua menjawab. Walakinnakum la tasmaun. Tapi awakmu gak krungu jawabane. Umpama awakmu krungu, lho mlayu. Nah coba ibu-ibu beteteng lewat kuburan nang ulo salam, assalamualaikum ya ahlal kubur, terus metu kabeh jawabi sampean, waalaikumsalam, monggo mbak mampir. Ahli kubur iku nek dikirimi salam, disalami tok lho seneng, apa mana didongakno, ditahlili tambah seneng pol, disalami tok. Taman lewat kuburan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iku mereka suweneng terus jawab ini, marhaba, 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 salaman wahtiroman, selamat datang, matur suwon, sugeng tindak, mugo-mugo sampean selamat, mugo-mugo sampean mulio. Ini balas ndongakno. Wong ahli kubur iku iso ndongakno sing sik nang donya, tapi gak iso ndonga gawe awake dhewe. Gak percaya berangkat mrono lah. Kok sawangane kaya gak percaya ngono diomongi. Seweneng tapi sampean liwat kuburan neng gak gelem uluk salam muangkel ahli kubur gregeten terus ngomong ngene waihakum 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 ciloko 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 asem wong beteteng lewat alam ndongakno fantadziru sa'antakum awas kon titenono nyusul mrene kon ngono lho di portal jarene. Mangkane aku iki pokoke lewat kuburan wis mbuh tak sempatno salam. Assalamualaikum. Lewat kuburan assalamualaikum. Bendino bung liwati kuburan, kadang telu papat. Penggaweanku wiritan, wirawiri turut ratan. Kadang sedino ketemu kuburan papat telu. Ya aku anggar lewat assalamualaikum. Tapi ya tak singkat ae aku numpak mobil mlayune bawanter. Wes assalamualaikum ngono. Mana tak lengkapi. Assalamualaikum darokhumin mukminin. Wa inna insyaallah bikum lahikun. Jenazah ini ngetutno aku katen jawab ya boh. Ya boh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bismillah. Sekulino isan. Aku tahu mari ngaji teko Malang. Katen mulai nang Bojonegoro iku lewat Jombang. Dalane rotok kerunjalan. Pas jalan cuklang, gledak. Aku turu sih nang mobil. Melek ngaget. Ngintip toko cendela ning mobil kita ana patok kuburan ya langsung mergo kulino assalamualaikum ngono. Lah kok supirku ngomong, "Bah, ngapunten niku wau kuburane Cina iku." Aku nyoh, ya wis kadung. Mosok kate, ya wis wurung gak sida. Napa wis kadung. Wong supirku yang gregetno takon pisan, "Jawab napa mboten, Bah?" ngono. Ya jawab rek yo. Hayo. Kuwi ulang salah alamat. Kowe ini singkek ha ngono. Sampeyan gak ngerti artine gak apa-apa, zikir diwaca terus. Maca Quran yo ngono, gak ngerti artine gak apa-apa. Nek diwaca ae, engko susu-susu dingertekno ambek Gusti Allah. Ngono lho. Soale ana wong sing ngene. Aku sajane yo pengen maca Quran tapi gak ngerti artine gak apa, percuma. Iku wong goblok tapi pintar ngomong. Bergeten aku.
Wis wacan terus mesti oleh barokah Quran. Ngono lho, Bu. Mripatmu lho, cek gak mentelengi HP ae. Ayo aku takon, mripate jenengan akeh endi maca Quran karo mentelengi HP? Ya wis meneh nang akhirat njaluk barokah Samsung ngono. Ayo ganti, Bapak, maaf. Kalau tadi ibu yang saya tanya, sekarang Bapak, matamu lebih banyak mana? Ya matamu juga. Lebih bahasa Indonesia kok. Iya matamu itu. Lebih sopo ngomong coba ceng nih panggung wanita gak matamu juga mataku ya iya coba lebih banyak mana kira-kira untuk lah iya maksudnya akean di sih kayak moco kitab moco Quran karo genjeng gilingi HP yang ngono iku makanya coba moco Quran wis moco Quran sak isomu diwoco gak paham ya wis artine kok dipahamno ambek Gusti Allah ngono lho. Embo.